sanggit. Monggo. Ketawang Putyastuti moyo-moyo jagat ulon yekti dudu Sunari Surya Candra Darumyang Kartika nanging gumelare Kahyangan Suralaya ya ing Junggring Saloka gumebyar gedhe pangaribawane sumunar mawa cahya nenggih tetungguling para Jawata Sang Hyang Giripati ya Sang Hyang Bathara Guru ingkang kepareng lenggah wonten ing bale Marcukunda Manik Bombong Birawa jroning penggalih Dupi Mulat praptaning Sekar Kedaton ing Cepaka Mulya nenggih Dewi Candrarini ingkang sarimbit kaliyan Sang Hyang Narada. Mangkono ya kawijil pangandikane ruruh ririh hangarih-harih Oh
pinjeng nayakane ngrat tengrat kotomo mangku manugraheng lan siswanto sakutra kang Usminoyo Tangmus minulya Kastung para sidam sekaring bawana langgeng nuwun sewu Kakang Gunaresi Narada ngaturaken kawilujengan rawuh ndika wonten ing Bali Laras Marcu Kundamanik Kahyangan Suralaya. Walah dalah inggih Adi Guru. Awit saking pepayung Paduka Adi Pramesti wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa anggen kula seba salam taklim kula katur dumateng Paduka Adi Pramesti. Nun inggih Kakang Narada sampun kula tampi. Kalilan kula cumadong dawuh kados pundi kabul kawusananipun nalika semanten. Jengandika Kakang Narada kula utus matedhak wonten ing negari Cepaka Mulya ambayongi Dewi Candrarini mangka dados jangkeping Hapsari. Lah nuwun sewu Adi Guru, ingkang sopan wonten ngarsa paduka menika nenggih sekaring kedaton Cepaka Mulya pun Candrarini. Nduk Candrarini maragake sungkema marang tetungguling para Jawata. Kawula nuwun inggih nuwun sewu pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk sahandhap padha paduka Sang Hyang Jagat Pratingkah. Iya Candrarini wis ndak tampa gawe bombong ing rasa. Pangestu nuwun wae tumrap lawan jeneng kita. Nun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Adi Guru wonten dawuh. Gandeng ripalungguhan samangke calon widodari sampun sumewa wonten ngarsa paduka lan supados prahara ingkang nimbrung wonten Suralaya enggal sirna. Prayogi Candrarini menika enggal kawisuda kemawon minangka widodari supados gara-gara ing Suralaya menika enggal sirep Adi. Dewa-dewa sukata marang kang soreng perang ngudani arum ngendanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sukamulat
sulaing wiraseksa sulaing wiraseksa Sarta pawono sing rame sing kartani sundene kanyep maneh direngi robot Kalangwana klara pandamun sartinon lerga konang surem sorote tanpa abyang ulun waspadakake Bathara Indra ingkang sumewa ana ngarsa ulun ana parigawe apa Surapati aduh ulun sewu lepat Tadawadana dene kula Cemantaka sowan tanpa piniji ngaturaken kedrawasan bilih ripalungguhan samangke ing madyaning repat kepanasan wonten wadya bala saking Tunjung Lautan ingkang pinandhegan dening Sang Senopati Yaksa Dahuru ingkang semunipun sumbar mangwuh boten badhe wangsul dumateng Marcapada menawi boten saged amboyongi dumateng calon widodari nenggih pun Dewi Candrarini kinarya jatuh kramanipun Narendra ing Tunjung Lautan nenggih Prabu Lingga Garda wasana Purbawasisa kula aturaken dumateng Paduka Pukulun yen pancen kaya mengkono tegese buta murang tata kuwi ngemping lara ginjah pati Indra wonten dawuh siagakna para wadya bala Durandara kundurna denawa ingkang barang ngamuk yen pancen ora kena dipringgake kanthi becik siksanen cemplung nana madyaning kawah Candra Muka mriki gestaken dawuh kula kados pundi jebul wonten ingkang sumusul wonten kahyangan utusanipun Prabu Lingga Garda saking Tunjung Lautan ingkang nedya amboyongi calon Hapsari Nduk Candrarini wonten dawa pukulun para gagiri palungguhan iki sing jujur sing blaka suta wae apa jeneng kita wis ana gandeng asmara sambung tresna lawan Prabu Lingga Garda mboten pukulun nanging nalika semanten Prabu Lingga Garda menika nglamar dumateng kula parantine Kanjeng Rama Prabu dereng kepareng paring wangsulan satemah minggah kahyuangan ngamuk punggung menika kula babar pisan mboten ngertos nanging tenan kowe ra ana sambung rasa kelawan Prabu Lingga Garda mboten wonten lah syukur lah sakmenika kados pundi Adi Kakang Narada kula aturi nyuwanaken jawata ing arga dumilah Sang Hyang Yama Dipati kinen ngadhep wonten ngarsa ulun nggih ngestaken dawuh Adi
Bathara Yamadipati wonten dawuh. Ripalungguhan iki kahiwangan geger merga ana wadyabala saka tunjung lautan ingkang bakal amboyongi calon widodari. Mula kang mangkono kanggo ngreksa marang katentreman Ripalungguhan iki calon Hapsari Dewi Candrarini para gagenggal kantinen sesingitan ana kahiwanganmu ya kuwi Arga Dumilah. Yanda tela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun kula wangsul benjang menapa Ripalungguhan iki uga kantinen si Candrarini. Nggih ngestakaken dawuh Nduk Candrarini ayo melu aku ning kahiwangan Arga Dumilah Nduk. Kok bingung tadi ingkang mangkersakaken menika kados pundi nimbali dumateng Yamadipati amboyongi Candrarini dhateng kahiwanganipun Arga Dumilah. Mongko Arga Dumilah menika saking mriki radi tebih. Latase kathah to kayangan ingkang caket kalian mriki wonten kahiwangan Kaendran. Kahiwanganipun Bathara Indra wonten kahiwangan Cakra Kembang kahiwanganipun Bathara Kamajaya. King menapa kok Candrarini dipun titipaken mapan wonten ing Arga Dumilah? Kula cumadung dawuh. Kakang Narada. Pripun? Karana Yamadipati menika peranganipun dewa ingkang wujudipun menika nggegilani. Nun Yamadipati menika peranganipun dewa ingkang wujudipun gegilani. Lah, gandeng cenengipun kalian Candrarini menapa? Nuwun sewu. Dipun agem piyambak kemawon. Menawi Candrarini kula papanaken wonten ing Arga Dumilah. Tartamtu kemawon moka Candrarini menika gandrung utawi nandukaken rasa tresna kalian Yamadipati. Kula saya bingung nglereke pangandikane kados pundi. Sanggit rungsit ingkang dipun tindakaken Adi Guru menika kados pundi. Kok si Candrarini disingetake wonten ing Arga Dumilah merga Yamadipati iki dewa sing dapure kaya barongan ngoten. Pripun niki? Ngapunten dipun agem piyambak kemawon sampun ngantos para dewa sami pirsa. Pripun? Candrarini kula inggahaken wonten kahiwangan minangka calon widodari niku yektosipun nomer 17. Lah terus ingkang wigati Candrarini kula papanaken wonten Suralaya gandeng lare menika sulistya ing warni ayu kliwat ukur mila Candrarini badhe kula pek bojo Kakang. Badhe paduka palakrama inggih. Mang pirsani Candrarini menika sak putu jenengan. Putu malah eca Kakang. Walah dalah iki kaya ngene iki piye? Jebul ana urang sak waliking watu jebule ora. Nanging menika bab wadi sampun ngantos para dewa pirsa nggih Kakang. Lah nggih walah dalah. Jebul kaya ngoten. Nggih, monggo lah. Sak mangke kula kados pundi niki? Mang jampangi para Jawata ingkang ngunduraken mengsah. Mangke asilipun kados pundi kula aturi matur dumateng ulun. Nggih, ngestaken dawuh kaliyan kula nyuwun pamit tadi.
wur-wurahan ngaraning duret kong makuru bangsa keteka ya bu tula por panjriting turang ngesti rekata ingkang twaca lelayu sabet wakatika lagi wae aku ngambah alun-aluning para dewa ing repat kepanasan iki ana dewa malang kadhak maragake sajarwa dewa saka kendilan sapa bebisikmu kulo ulun jawata saka kahiwangan kaendran Bathara Indra ya Bathara Surapati kowe wadyabala saka ngendi saking tunjung lautan kesete semban kula Prabu Lingga Garda samangke kula dipun perintah supados nyuwun wangsulipun calon widodari nengkipun Candrini menawi mboten dipun paringaken kahiwangan badhe kula dadosaken Karang Jingga langap-langap matur ngucap yen ra kena dikandhani kanthi becik lan kanthi apik bergudul saka karepmu dhewe lakon dadi intiping traka jahanam kula mboten wedi denga sing dadi kwandha gateng dasar Kumendak menyuku nambang Tusang Wisnu Bathara
Dewa Bathara penyarian. Praminggat ilang nyawamu. Ayo dengo sing dadi kondo. Oh. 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 Wah. Oh. Hey. Oh. Hey. Bathara Tantra Praminggat ilang nyawamu. Apa? At. Wah. Wah. At. Wah. Oh. Oh. Wah. Wait. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh. Ah. Wah. Ah.
Mandawa tata katiwisaya Indriyaksa sara maruta bawana bana maraga ana ladal sayuta mara sakethe wuri sampyaken kaya wong jala rebuten kaya menjangan mati. Ora-orane yen yaksa dahuru tinggal glanggang colong mlayu. Endi dewa sing ngaku prawira tandhingana senopati saking Tunjung Lautan. Yaksa dahuru. Dewa sapa? Kami tuwaning para dewa saka Kahyangan Sidik pangudal-udal ulun Bathara Narada. Ana apa Bathara Narada? Ripalungguhan iki ngene. Jeneng kita aja seling surup, aja klera-kleru. Anane dewa kuwi mboyong calon widodari, ya kuwi Candrarini mangka dadi Hapsari ing Suralaya. Yektine kanggo srana mulyake ya kuwi Ratu Gustimu Prabu sapa? Lingga Garda. Lah, Prabu Lingga Garda. Kok ngaten nalaripun kados pundi? Wis kinodrat dening jagat lamun ta Candrarini iki pancen jodhone Prabu Lingga Garda. Yen kowe ngamuk ana Suralaya ngene tegese kleru. Yen pancen Dewi Candrarini menika jodhonipun Gusti kula. Kalilan ripalungguhan samangke Dewi Candrarini kula boyong mangsul dhateng Tunjung Lautan. Wektune ora dina iki. Ning kudu ngenteni titi mangsa ingkang prayoga men Candrarini dadi widodari dhisik, yen wis dadi widodari dipalakrama karo Ratu Gustimu wis trep. Ratu Gustimu duwe garwa sing awujud widodari. Oh ngaten. Ya. Lajeng benjang menapa tumurunipun Dewi Candrarini palakrama kalian sesembahan kula. Ngentenana wanci ingkang pratitis eling-elingen yen perlu tulisen. Besok Bathari Candrarini bakal tedhak oning prajamu palakrama kelawan Ratu Gustimu. Lamun ta tumeka titi mangsa dinane Selasa kliwat sasine Jumadi lawas. Nun. Selasa kliwat sasine Jumadi lawas.
Mboten enten Selasa kliwat kalih Jumadi lawas. Yen dewa kepareng paring dawuh ora ana barang sing mukal. Mudeng. Mula kandhanana Ratu Gustimu ken sabar luwih dhisik, mengko bakale tumurun saka kahyangan ya kuwi widodari Dewi Candrarini tedhak marang prajamu palakrama kelawan Ratu Gustimu dandane cara India. Wah, ketok udele no nemen. Udele ketok drop pisan ngono. Aja diganggu, aja disusu-susu sing jenenge Candrarini mergo lagi pepaes. Lagi nglukis. Ingkang dadi tutuke. Nggih. Tutuk. Ngono kuwi. Samangke. Kowe mulya. Baliyo, matura karo Ratu Gustimu. Yen kowe ra mudeng memper yen Ratu Gustimu Prabu Lingga Garda mesti ngerti karo karepe dewa. Patri gumulung mangkrempak ing wadya. Mangkrempak ing wadya. Magiri reh ronanggana gawe gelar Selasa kliwat Jumadi lawas. Ya, nggih. Ora liwat ngestoke dawuh daya-daya aku nyuwun pamit. Ya sing ati-ati ya, nyaksa dalu. tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing asepi
sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Adi Guru punapi Kakang Narada Nadyanta kula kasembadan ngunduraken yaksa dahuru sakwadya balanipun mawi sanggit rungsit reka daya lan rekayasa ning kula pitados menawi ngantos ratu saking tunjung lautan Prabu Lingga Garda ngertos tartamtu badhe minggah kahiwangan ngamuk punggung Suratamtaha. Kula saged ngukur ing atase senopatine wae kaprawirane kaya ngono, mendah kaya apa kasektene ratu gustine. Lah, bab menika kedadipun penggalih lho, Di. Menawi sawanci-wanci Lingga Garda minggah kayangan tan wurunga kahiwangan badhe remuk. Kakang Narada, punapi, Di? Kula sampun pikantuk gaiping Hyang Agung. Sampun cetha wangsit ingkang dipun paringaken dumateng kula. Kula kedah ngupaya jago wonten ing Marcapada. Jagonipun sinten? Mboten wonten sanes kejawi namung anak Anoman ingkang mijil jalu. Namung emanipun kula dereng mangertos ripalungguhan samangke Anoman menika gadah anak lanang napa mboten. Kakang Narada pirsa nggih. Kula ugi kesupen Di. Langka dipun pocapaken Hanuman niku duwe anak lanang napa mboten? Lah mila saking menika. Pripun? Malih nggih mang tumurun wonten Marcapada. Bengi iki gawe aku abonen rumah aku. Mudan ora. Wirawiri ngalor ngidul padake larsa kula malah niki. Mboten sepisanji menika. Kula suwun Kakang Narada tumurun tedhak wonten ing Kendali Sada manggi kaliyan Anoman. Yen pancen Anoman anggadhahi yoga jaler kaboyong kemawon wonten kahiwangan mongko dados jagone dewa. Saniki nggih mbenjang sampun bubar Kakang. Oh nggih. Nggih. Nyuwun pamit Adi Guru. Nggih Kakang. Sigra yen permana kanca-kanca sigra ngrakit nawang sesangka kaya mengkono loreke para pejabat Kahiwangan Suralaya. Nadyanta saka njaba Bathara Penyarikan bisa nyurasa. Kahiwangan dadi goreh kaya mengkene yektine mung nuruti napsune Bathara Guru. Anggone kedanan lawan calon widodari sing jenenge Candrawini. Satemah aku krungu saka kaduhan lamun ta bakal goleki anake Anoman ingkang mijil jalu. Ning tujune kok dewa do ora ngerti Anoman kuwi duwe anak lanang apa ora.
Sing ngerti ya mung Bathara Penyarikan anggene omah-omah Anoman karo Sayem. Anak-anak lanang sing jenenge Purwaganti. Yen nganti bocah iki ora didelikke, konangan dewa digoneng kayangan tan wurunga dadi tumbal kanepsane para dewa ing atase dewa wae kalang kabut apa meneh mung dapure anak Anoman tanding karo wong saka ing tunjung lautan. Anoman, Sayem Prabu. Yen njaluk slamet anakmu delikno. Rumangsaku dewa-dewa kok do pengin tampil dewi-dewi. Bathara Guru pukulun Sanghyang Girinata ya moh kalah anggene nuruti karo nepsune dewi. Bathara Penyarikan ya ngono. Mongko yen anak Anoman nganti didelikke tan wurunga bakale kahyangan remuk bubuk dadi rempot. Apa nduk anggep sing ngerti Anoman kuwi duwe anak lanang apa ora mung Penyarikan. Iki Bathara Kamajaya ya ngerti. Malah ripalungguhan iki bakal tak budidaya Purwaganti kudu munggah kayangan dadi jago. Nalika calon widodari Candrarini munggah kahyangan tak gatekake banjur tak gambar. Wujute kurang luwih kaya mengkene. Candrarini wis tak gambar. Dasare gambar iki wis tak tulisi. Mapan ana arga dumilah. Gambar iki bakal tak buang ana Kendali Sada. Men ditemu kelawan anak Anoman sing jenenge Purwaganti. Dasare gambar iki wis tak sebul nganggo aji Asmaranggama. Purwaganti weruh gambar iki yen ora edan kepayang banjur ngengkleng munggah kayangan pengin roh kaya apa. Bathara Penyarikan kowe kecelik.
Toyo dalwararas abjar lintang kumadap Tisono tengah wengi putrane warok guna seca kasmaran ring dene subrata adu suminten mbak eliki jodohana estani gusti jabdo warasia gusti nasti bingung denganku ajeng dipati rasa istra enak kebaya menawi boten lepat pamawas kula paduka sanggang penyarikan ingkang tedhak wonten ing Kendali Sabda kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk kula ya saya mproba ndak tampa gawe bawang rasa liwat pangestu kumara gage tampanana Brawalan anggen kula pundi mugi dadosaken jimat kalilan kula cumadong dawuh wonten wigatos menapa manggi dumateng kula kula Pinondo
Hayam Prabawa. Nggih. Badhe dhateng Sabin ngintun dedaharan kagem para among tani ingkang garung luku angolah siti. Mila saking menika pukulun daya-daya kula nyuwun pamit mesakaken para among tani menawi ngantos mboten enggal kula caosi dedaharan. Mila saking menika kose ta kose. Aku ki ana wigati kelawan kowe. Nanging Sarudi Nulu menika wonten ing tengah margi. Tur dasaripun sepa sepi samun ingkang wonten namung paduka kaliyan kula. Yen piyayi kakung karo wong wadon niku jagongan tanpa ana liyane niku mangke mbebayani ndak malah dados fitnah. Kose to aja duwe panggreba sing ala ngono kuwi. Umurmu ki pira to saiki? Malah takon umur barang ngopo to. Yuswamu pira jujur wae aku kok iso penasaran to karo. Penasaran niku tembung napa? Aku bingung. Yuswamu pira? Inggih menawi 50 kemawon sampun wonten. Ing atase wong wadon umure 50 parandene cerete ayu tek isih kaya ngono. Irungmu kok sontek to? Mboten. Niki alami ngoten. Lah ya ing atase aku lak kelingan kowe iki lak mbiyen lak selire si Dasamuka to Ngalengka Diraja. Selir Sriti to? Senes. Selire Dasamuka ing mapan ana ing Guwa Windu. Lah Anoman utawa Senggana ki bakal dadi dutane Sri Rama Wijaya tumuju marang negara Ngalengka kok ampirake ana ing Triwindu. Guwa Windu. Oh iya, Guwa Windu kok suguh wujude wowoan sing wis kok campur karo racun satemah Anoman biyen ki lak wuta, ngono. Nggih. Inggih menika sejarahipun. Lah ya ing atase kowe iki mungsuh, kowe wong Ngalengka, kok iso rabi karo abdine Rama Wijaya? Inggih wiwit menika nalika Kakang Anoman menika wuta lajeng dipun tambani kalian Garuda Sempati saksampunipun biar padang ngertos gelaring kahanan lan prisa bilih ingkang racun menika kula lajeng Kakang Anoman menika ngamuk punggung Sora Tamtaha madosi kalian kula pinanggih wonten ing Guwa Windu lajeng kula dipun glandang rambut kula dipun seret dipun inggahaken wonten sak nginggile amben lajeng dipun pecuti dipun tetesi lilin. Nganti kaya ngono kuwi. Lah kowe kelaran lho, mestine kowe sambat njaluk tulung karo wong liya. Mboten amargi dangu-dangu tek malah eca. Nggih akhiripun lair niku pun Purwaganti. Jenenge tek apik men anakmu Purwaganti wonten maknanipun. Maknane Purwa menika wiwitan ganti menika salin, lairipun Purwaganti menika anyarengi. Salinipun saking jaman Ramayana dhateng jaman Mahabharata kula. Elah. Nggih. Mesakaken para tani ku tak ngirim riyin. Kosek. Lenggah to? Lenggah. Aku ki nun sewu. Ana tuwuh tandha pitakon. Akhire kowe iso omah-omah karo Anoman. Lho, perkara jodoh monggo. Kowe lah yo ngerti Anoman ki lak si kethek putih, ya. Sowan taman Sinta dijak mulih nalika semana. Konangan Indrajit lan Tating. Ha iya. Wujude kuwi lak sato wujude kewan. Ing atase kowe ayumu kaya ngono tek iso gelem karo kewan ki nalare piye? Upamane kowe kumpul karo Anoman njur apa ora gila? Mboten gila. Tek iso ora gila amargi lampunipun mesti kula pejahi. Menawi dipun pejahi lak mboten ketingal ingkang krungu namung anggenipun merih.
Pek iso merih. Mboten merih wong jari kula suwek piyambak niki wau. Iya. Nganti saiki isih tresna ya karo Anoman nggih. Nyatanipun mrika nggih anggenipun ngayomi dumateng kula menika nggih kados mekaten tur ya wis anak-anak ya ora tresna niku dasaripun menapa ewadene wong omah-omah wis mbrayah anake pirang-pirang putrane te iso kegiwang karo wong liya nek ketok lamun to tiyang ingkang kuceluk ngoten. Apik. Iya. Sayem Prabu. Ngoten dawuh. Iki aku tumurun mring Marcapada yektine bakal menehi kabar kelawan kowe. Purwa ganti anakmu kuwi ampun nggih-nggul jenengan dewa kudune kena nggih tuladha kena nggih conto parandene kok orang tata mak kalian tiyang estri. Kahwangan geger. Ya, kahwangan geger. Merga pangamu Yaksa Dauru sing kepengin njaluk calon widodari satemah dewa ora ana sing mangga kulya. Banjur Sang Hyang Girinata paring dawuh ora ana sing trep minangka dadi jago kejaba anak Anoman sing metu lanang. Tujune Sang Hyang Girinata karo Sang Hyang Narada ora prisa dewa ora ana sing ngerti lamun to kowe iki duwe anak lanang sing jenenge Purwaganti sing ngerti ya mung panyarikan. Kira-kira kowe lila apa ora yen nganti anakmu dadi jago mongko mati ana kahyangan. Anak kula namung setunggal si Purwaganti menika yen ngantos cilik lara gedhe mati kula ingkang badhe kapitunan. Lah mula Kang mangkono kowe tak kabari luwih dhisik. Iki engko ora suwe mesti ana dewa sing tedhak ana kendali sada takon kelawan kowe utawa Anoman kowe duwe anak lanang apa ora. Yen ana dewa takon ngono gandeng dewane ya ora pirsa kowe kandha yen ora duwe anak lanang. Nggih no. Dah ngaten no. Lah iya. Wis matur karo Anoman kono. Lah mangke upami Kakang Anoman ndangu dumateng kula Sayem Praba kowe nek ngerti lamun to anakmu arep dadi jago sing ngabari kowe sapa. Yen nganti kula jujur bilih pinanggih kalian Bathara Penyarian mangke mesti Kakang Anoman menika cemburu. Men ora sujana apa gunane sujana? Kowe kandha lamun to maca layang kabar. Layang kabar napa? Maca layang kabar Suralaya Pos ngono ya. Pos Kampling. Waduh. Aja kandha lamun to ketemu karo penyarian cilaka geger anggene mah-mah yen nganti pegatan aku malah seneng no kuwi, Bang. Oh. Pamit. Thank you.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.